Bodong surah. Joget oleh.
Iya. Leola. Ini jogete madhep rono. Werni di. Madhep rono joget. Oh, goblok. Nah, ono-ono wae le. Iyalah mas. Maklumi wae yang jenenge wong pengganong jaranan yang ngene iki beda ro reok. Iki pengganong reok enak ora, Mas? Dewa ino. Yo yo ho. Lo Mas Yofi selamat datang. Iya. Lo. Iki lo gede. Joget dia enggak karena mantan dia. Ya aneh lah. Adik-adik aja yang ngarep beda dek. Ngolek keterak. Awas li, toli. Ngolek keterak, awas. Iki arep selato. Senaja ngelek ya enek peni ya kan. Lip, bapakmu tuh tan? Oh tak kira bapak. Oh tonggo. Oh iya. Ayo mas. Piye? Lah iya, ijinnya sange ngepen lah. Keh, ungu rupane. Piye to? Apa ya? Satu orang gundung. Anton, Ton. Wi, jimon dhisik satu sing benar. Iki waktune kan gerek duwilik meneh. Satu dhisik ya dijimo ge contoh. Iyo rawe pas ndas. Kae lo kae. Iyo, pengganong saka sing manggala yudha arep melo oleh ra. Ora oleh wong kuwi lho guru melake. Cepet ayo, Mas. Hah? Oh iya. Ayo iki, Mas. Sapa to lali aku jenenge? Nah,
Nah, kamu nih.
Tapi lumayan kok, viewer jarana. Yo, yo, yo.
Tembing ngomong lah. Kan tadi sudah saya kandani. Masalahnya durut. Wah, YouTuber. Wah, YouTuber. Celok. Dasih. Iki dasih. Ya Allah, kok mulai sorot. Kan sudah dimeling kita sih. Ngomong, ngawal lagi kepleset. Tadi depan sini, Dek. Makanya, jangan disentori. Nanti micin ini. Micin! Kan rumah Ican. Nyawer oke. Kalau apa, Pak? Pak! Oke. Atusan kan? Atusan piye? Hei, kayaknya atusan nanggit lu. Nggih toh. Wis toh, njajal satu sik. Hah? Mbah. Aduh. Hei. Dibenakne, Mas. Ana sapa kowe? Aduh, ini dia promosi loh, Mas. Marsik. Mas. Aduh, sponsor padahal. Ah, mau ngomong apa? Yo, tarik.
Nggak boleh sitok dong.